Nggih nyuwun ngapunten nggih Mas. Nah, niku Nggih niki panyuwunan saking keluarga panitia. Margi arisa mangkajeng labasan. Nggih pun pedalipun pun sonten nyuwune telutur niki, Nggih. Bro. Namung ugi nyuwun ngapunten kagem kanca-kanca muda khususipun salam persahabatan, salam damai untuk kita semua. Sore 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 pada nutur tembang gurita janur gunung janur gunung janur gunung sakulon
terutama katur kagem kanca-kanca muda khususipun dulur-dulure nyong kabeh matur suwun sing wis kepareng nderek gabung regengaken swasana terutama matur suwun katur kagem Bapak Polsek ingkang sampun kepareng nyawiji wonten ing karyan punika namung boten ngirangi saking raos pakurmatan kawula karana wedal ingkang sampun sonten kepareng dipun tutup acara punika monggo kita tutup sesarengan kanthi wasan hamdalah alhamdulillah rabbil alamin kanthi sesanti jaya jaya wijayanti suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti ngrembakaning budaya anjunjung martabating bangsa billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Grup kang terminal